Muksa iku sirnane raga. Waktu sedo. Hilangnya, musnahnya jasmani kita itu namanya muksa. Sampai nek kepingin muksa, gak usah belajar ilmu tauhid. Gak usah. Cukup jenengan iku sampean aurat, wirid Zatullah, sifatullah, asmaullah, af'alullah, atau jenengan dikir Allah Allah terus gak pedot, saged muksa. Saged, tergantung niat sampean. Nek sampean pingin muksa, "Gusti, kula mati kula muksa." Wis, sampean wiridno, aku gak ngongkon lho ya. Gak ngongkon. Cuman berhubung tanya, aku boleh jawab. Nek cara wong Jawa biyen, sirullah, datullah, dan seterusnya. Sekarang tak perbarui Zatullah, sifatullah, asmaullah, af'alullah. Niku sing dadekake jenengan mengki saged muksa. Tapi tak kritik sampean. Kemuksaan jenengan iku nduduhno mlekine jasadmu menyang blatung, nang rayap. Ya dah? Ya, tergantung hak sampean. Sebab mukso itu ada kaitannya dengan ilmu hikmah, Pak. Tidak ada kaitannya dengan ilmu tasawuf. Tidak ada kaitannya dengan ilmu tauhid. Tidak ada kaitannya. Kalau muksonya roh, nggih, itu pasti ada kaitannya dengan dinu tauhid. Hilangnya roh sampai ning dunia langsung kembali kepada urip, itulah mukso secara ruhaninya. Tergantung jenengan pilih yang mana. Sing penting saya tidak mengarahkan, tak jelaske kemuksoan secara jasmani pada umumnya yang dipahami orang ketika mau dikubur tinggal lawone tok. Lah, ngoten nggih. Kadang ngoten, kadang itu ketika saat ditaruh di kuburan tinggal lawone tok, ulese tok. Sampeyan pengen ngono, ya wiritana kae mang, petang perkara mang. Ana anu nih, ana riyadhah, ana tak bukake kitab Adamakna. Ana kitab sing kitab iku jarang diajarno. Di dalam kitab Mambaul Hikmah ada kok. Ada di situ. Riyadhah eneng. Tapi aku gak ngongkon loh ya. Berhubung tanya, tak jawab. Kalau Anda milih seperti itu, monggo. Monggo. Bahkan tentang masalah wutuh mayite ada. Sampai pirang puluh tahun, ratusan tahun. Fir'aun ini kok. Sampai hari ini ya wutuh. Apa pengen kayak Fir'aun? Monggo. Image yang apa? Opini yang ada di tengah masyarakat, kalau utuh mayite jelas wong soleh. Lah, ngoten nggih? Nggih, Pak, sejarah memang ada keterangan yang mengatakan apal Quran, apal nadom alfiyah saged. Saged, monggo. Terus yang lebih parah lagi ngomongin ini, iki nek gak wali, gak mungkin iki wutuh. Lah, ngoten nggih. Wis, ajaran yang seperti itu mengarahkan terhadap jasmani miturut pandangan hakikat. Sekali lagi saya mohon maaf, dengan terpaksa saya katakan zil mudil. Apakah kamu akan menyesatkan ruhaniah manusia? Kau arahkan sampai di situ. Terserah. Terserah.